Wilujeng siang Mbak Retno. Wilujeng siang Mas. Saudara Pripun ini. ngabaripun panjenengan? Ya alhamdulillah pamujimu kabare baik. Wilujeng sehat awake. Ganti mic sing kalo sing dawa. Ayo kabele gak pati dawa. Terus nggih. Suwan ana ning Ladan Bangak Gedhe. Bangak. Nggih. Daleme Bapak Widadi anggene duwe gawe mantu miwah putra Margya Siwi Atmaja putrine ingkang sesilih Sang Diayu Rara Kiki Widya Fatmala Putri Eskom sarjana komputer kalian Bagus Ersan Effendi ST. Oh, jurung pamuji Mbak Retno Maruti. Nggih, ngaturaken menika ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu ingkang kinurmatan. Nggih. Sugeng pepanggihan kula sak rencang lumantar campur sari Aristanada. Lah kok ndek kejapakku ijo lumut ngono. Jenenge sing bener sing endi kuwi? Aristanada. Oh, Aristanada. Ya. Ya, tak lupa juga mengucapkan kepada mempelai berdua semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. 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 Iki diaturke ingkang Kembang. jumbo. Ya. 6. Rada rono sik Pak De. Ki kabel iki ora teko. Tekan. Nah. Lho, pol kok. Ayo adoh kudune metune kene kabel mau metu ngisor Lah iya. panggung piye iki, Mas. Nggih. Nganggo bawa ya? Iya, manut. Bawane apa ya? Tak bawa. Dandang Kowe kula iki ya. arep bawa apa arep ngopo to kok ancang-ancang kaya arep bawa. ngendi Mas aku kok begagam engko nek suwek kathokmu. Ora suwek piye. Prabu Kresna Ratu Dwarawati. Jan, isih eloke ra jamak lho swara bladekan kaya ngono. Diaturi kok. Niki nek mboten ngeten iki dadi dalang niki, Pak. Ya. Nek mboten payu nggih tambal ban. Ya kabeh golek cukup kok. Nah. Non, gareng ya mboten serandalan lho, Pak. Gareng kok serandalan, sandale jebol. Gareng ki ya cokoran Nggih kok. mboten sandalan, nggih gejek ngeten iki. Wong dalane alus ngono mlakune ya gejek. Ayo wong bubulen sikile kok kon serandalan. Lah yo sikile mlethek kabeh kaya ngono. Alah-alah. Protek Jan. piye to ora anu kok. Prabu Kresna Ratu Dwarawati Baladewa Raja ing Mandura. Ki bangsa pewayangan. Pewayangan. Ki biasane aku nek bawa ngene iki ana hadiahe. Weh, hadiahe apa Pak De? Duit mergo iki kena kanggo mulang cah cilik-cilik. Oh, Iki ngono. termasuk pelajaran bahasa daerah. Bahasa Aja daerah. nganti cah cilik-cilik iki Ora ora mudeng. ngerti bangsa wayang dadi men mudeng. Oh, ngono-ngono ya. Dirungokke, Nduk, ya. Kok Nek gelem dibetheki? ngrungokke tak bethek iso jawab nggon wayang bawane Pak Gareng tak wenehi hadiah. Hadiahe duit. Ora percaya tak Nah. siapke duwite lho. Siapno sik. Nah. Sing nyekel aku. Heh? Nyekel aku. Loh. Lah kuwi aku sing abang. Kosek titik lho. Ki lho, kowe mambengi ki bar ko Jakarta. Nah, kok. kuwi. Ya gawakno. Alah pegah ngene kok ku sing abang ku mau. Margo tak siapke. Yo selempitane kaya ngono. Prakuta iku pati ye. Ratu Mandura jenenge Prabu Baladewa duwe patih jenenge Patih Praguta. Oh. Nah, Patih Mandura jenenge sapa, Nduk? Praguta. Hadiahe tak siapke. Ngerti ra? 100.000 lho, Dik. Nduk. Dirungokke sik. Puntadewa Raja Agung ana ing Ngamarta nagri. Dipunta
Baladewa Ratu Agung ana negara Ngamarta. Nah iya. Ya. Sik cah cilik ndi? Sik kok. Nah, ora enek. Mbok piyayi sepuh wae ngopo to ya dadak cah cilik. Ratu Ngamarta jenenge sapa, Nduk? Ya ngerti ra. Isin kok. Ratu Ngamarta jenenge sapa? Mau, ngerti ra? Ayo, ke. Sora. Moh, mbange pekewo kok iki sing calanan ki sok kendel. Lah. Yen Prabu Duryudana ing Ngastina tuhu. Prabu Duryudana Ratu Ngastina. Ya ta. Prabu Duryudana ratu ngendi? Ngastina. Omong Ngastina ngono. Aku gila karo raimu jare. Aku di karo raimu. Karo mangan kebalam. Ayo Ratu Ngastina jenenge sapa? Duryudana. Wah, iki pinter iki. Ah, pinter calon iki. murid pinter Kei, iki. hadiahe. Hadiahe. Heeh, kuwi sing gampang kuwi. Ya apa sik? Ki pira? 100.000. Pinter. Pinter sing nggawa aku. Sing nggawa aku kene. Kowe jatahmu ki. Lah aku kapan? Kok kok sik? Aku ya entuk to. Lah itu engko kowe ya entuk. Kowe wis ora mung ki pira? 5.000. Ya iki ae 5.000. Ora. Iki sik gawaneng sik. Nah, dikantongi sik. Kene sik. Nah, kantongi sik. Nah, Iki. Ana iki engko aku tombok nule ora mesake aku iki. Masa aku. Lah aku. Kowe. Aku ya. Ya. Sing iki wae kene. Oh nek penyanyi ora apa-apa ora opel. Ayo. Eneng batangane, cangkrimane ya nek. Aku ya enek. Iya, rumah samu. Ya, Ndang. Ayo. Kowe Iso ngerti kewan tikus ora? Ngerti. Tikus kae sikile pira? 4. Tikus sikile 4, nek tikus siji utawa sak tikus sikile 4. Ya ta? Nek sak tikus sikile 4, nek rong tikus sikile pira? 8. Salah, rong tikus ki randi sikil, rene. Rong tikus ki Sik, tikus. tikus siji utawa sak tikus sikile 4. Heeh. Nek rong tikus 8. ora ndek sikil wong bolong nggo dalan tikus kuwi kok. Rene. Ya wis kan nek gugur dalan tikus nek gelem jikon dhewe nya. Nya, jikon. Kan dikekrek kanggo kuwi. Ngawur rek. Engko ki dadi umpama kena kasusku sing dikasuske arite dudu aku. Rene. Apa lho rak nganggo tangan. Mah, kowe ku ngajar omane tangan yo ning mburu omah kono engko delo. Alah, kowe menah. Sing ngendang kuwi apa sapa gelem kuwi. Mas aku wong tuwek barang ya dimpak ayo. Patihe Harya Suman Ratu Ngastina Prabu Duryudana kuwi Muga-muga patih lali ra jenenge Patih dijaluk Harya duit Suman. 100.000 mau. Patih kondang jahil medakil dengki srei. Sapa kuwi Pak De? Sengkuni Suman ku mau. Weh, Patih dengki srei Oh, jahil Pak De medakil. Puja. Apa iya? Garenge saka GP. Kok GP piye? Wis digusur ya. Hadiahku ning kono jane enek hadiah iki. Hadiahe apa? Garenge saka lagune apa Mbak Maruti monggo? Apa? Pripun Pak De? Oh, Nyidam Sari. Oh, pundutan saking bapake. Kandhane kok bapake ngersake lagu. Wow, jiwa seni kok. Apa sliramu sekar aku kembang Nyidam Sari.
nggih. Matur nuwun Langgam Nyidam Sari kapurwakan bawa dandang gula ugi dipun lajengaken lelagon tembang kangen.